jenis mainan hewan lor. Nah ki, ki sing biasane nggo bahan konten YouTube lor. Nah ki, binatang warna-warni lor. Ki sapi warna-warni ana iki. Nah ki. Nah, ki lagi rame ban lor sapi warna-warni iki. Iki. Nah, ki. Ki warna-warni lor. Ki sing pertama iki jenis hewan peliharaan lor. Ki jenengane huhuk utawa wauk utawa anjing. Ya ki. Semama ana suarane lho. Nah, kaki jalan iki lho. Wah, iki buncir ana iki. Nah. Iki sampel lho. Iki hargane 85.000 mainan anjing. Tapi lho. Hewan peliharaan. Terus lanjut meneh, wah iki hewan apa iki lho? Iki hewan jenis serangga iki. Iki jenengane kepik. Nah, iki warna-warni lho. Harganya 50.000. Bisa bisa melaku lor. Anggup baterai lor. Ih, kenapa apa nangkali? Waduh, nangkel. Melaku nih lor. Wah, wih, bulu nih sama ngipip. Bulu nih sakit pikir pikir. Beri baterai sama rob. Papi, baterai nih. Iki harganya 50.000. Kepik lor. Jenis serangga lor. Terus lanjut meneh wae iki. Aduh iki cilik iki. Iki hewan ternak iki lur. Iki jenenge domba. Utawa mbek. Iki harganya 5.000-an mainan domba. Terus lanjut meneh wae iki kancane lur, iki kancane domba, iki babi, iki. Para ping lur, iki iso mlaku. Iso ana musik lur. Duh duh duh. Kakek iso ubah lagi. Nang lampune. Ana musik lur. Waduh, baterai ini entek. Ngapun ten. Iki harganya 50.000. Iwan ternak lor. Terus lanjutnya, wah iki turu ya ini weh. Iki jenengane si raja hutan lor. Iki singa, iki harganya murah 10.000-an. Kakek bisa teko-teko iki. Bisa diduduk-duduk, bisa berdiri. 5.000, 10.000-an. Terus iki ya singa lor, iki si raja hutan iki. Iki singa elektrik. Iki hargane 80.000. Bisa mlaku iki. Yo nasu suarane mesti ae. Sira jantan ae. Wis, ateni suarane. Wis. Iki sira jantan wis ateni. Terus lanjut meneh. Wah iki kancane singa iki yo si hewan buas iki lur. Iki gajah. Iki gajah karet lur, iki hargane 5.000-an, murah meriah lur. Eceran lur. Iki sing sak paket ya no, sak paket. Si hewan buas. Terus lanjut meneh, wah iki si leher panjang, iki jenengane jerapah. Iki semlaku, iki tarik buntute. Wih, dik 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 dik. Wih, dik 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 dik. Waduh, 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 rusak lur. Iki mung sampel.
Iki harganya 35.000 si leher panjang. Terus lanjut pune, wah iki do tumpak teman iki. Waduh. Iki hewan ternak. Iki jenenge kuda. Iki. Iki sebelah aku lur. Iki. Ana lampune. Ana suarane kuda lur. Iki sebelah aku. Waduh, bantuin entek. Iki harganya 30.000 kuda putih lur. Terus lanjut meneh, wah iki jerapah nek iki 5.000. Ya, lanjut meneh iki. Iki hewan laut lur. Warna biru iki jenenge si lumba-lumba. Iki. Ngroblok. Udah rasam lagi. Oh, iki kudu nang keramik. Si lumba-lumba iki harganya 100.000. Iki wingi ana sak barang iki jeneng kancane lumba-lumba. Padahal harganya 100.000. Hewan laut. Terus lanjut meneh, wah iki bintange lho, iki bintange konten iki. Iki si sapi warna-warni. Iki lagu rame banget. Do sapi do diwarnai. Asli ini iki lho, rasine hitam. Tapi saya iki do dimodif dadi ngene iki warna-warni iki. Ya iki. Semlak lur. Beripati semruk. Asporane sapi. Iki hargane 70.000, tapi pembeliane asline ngene lur, hitam. Terus iki dicat dhewe nang omah lur, dicat go pilok iso aku. Dicat biasa go kuas iso. Bebas ngucat. Lukas iso lur. Terus lanjut lagi yo sapi lur iki. Iki sapi warna kuning. Iki agak kayak rame iki sapi warna-warni ini. Iki sembelah aku ya. Iki bintangi konten iki. Kayak rame mana YouTube lor. Sapi warna kuning. Iki bodoh 70.000. Terus iki sapi warna hijau. Bodoh sembelah aku. Iki harganya ya bodoh. Diwarnai dewe. Warna pink boleh, pink orange boleh. Nah, iki asine, iki orine lur, orine sapi iki. Iki orine warna hitam. Iki hargane 70.000. Terus lanjut meneh. Wah, iki kancane sapi lur, iki jenenge kerbau. Suarane kerbau. Aduh, rasa cepat ini. Ish, iki harganya 65.000. Lebih murah lho karo sapi ini. Terus lanjut meneh, wah iki hewan teraneh iki lho. Iki jenengane bebek. Sama lagu. Aduh, wek. Kakek coba sabrenang. Tapi ini nggak boleh di air lor. Ini yang darat. Nggak rusak. Terus, ini harganya 50.000 lor. Ini bebek. Terus lanjut nih. Wah, ini hewan laut nih lor. Ini kancane lumba-lumba mau. Ini jenenge singa laut. Lagi sama aku bisa atraksi main bola lor iki warna-warni lor lampune ana musike wih sirkus
sikin dulu sirkus iki wae. Iki hargane rada larang iki lho, iki 80.000. Iki antik soal iki. Waduh, turu ae. Terus lanjut meneh, wae iki si jenis burung lho, iki jenenge burung kakak tua. Warna-warni lho. Iki harganya 10 ribuan. Iki sampe aku mung ditarik. Tarik. Dik. Dik. Ulune coba. 10 ribuan. Terus iki iya jenis burung lho. Iki jenengane burung merpati. Iki, iya sampe aku ditarik. Duk. Oh, iki ono suara ding. Iki harganya padha 10 ribuan. Terus lanjut meneh, wah iki hewan reptil. Iki jenenge buaya. Iki sampe aku. Ono musike lho, ono lagune iki, lagu Cina. Waduh, ndak kena copyright. Iki warna kuning lho buaya, iki hargane 50.000. Buaya kuning. Terus lanjut meneh, iki buaya cincit. Iki hargane 20.000-an. Warna hijau. Terus lanjut meneh, iki hewan ternak aneh lho iki lho. Iki. Iki ana penumpang iki, si bocah iki lagi nggawa apa iki? Kemen babel. Iki. Iki sebelah aku lho. Iki hargane 85.000. 85.000 lur. Unta babel. Terus wae iki sing terakhir lho iki. Iki jenengane si binatang bercula 2. Iki jenengane bodak. Iki warna oranye lur. Wih, warna. Iki. Iki hargane 15.000-an. Badak orange. Iki ya badak. Iki 10.000-an kake iso tekuk-tekuk, iso ngatek, iso duduk. Nah, iki semua nggo bahan konten lho untuk mencari penghasilan di YouTube. Nah, iki. Cukup semene sik wae lho, dilanjut sesuk lho.